tinali-taline jiwa kekandrung parasmu rasa gelo tambah tresno ilang
Antara para kanca atur pambagyo atur nuwun saged ing rawuya wonten panggilan kalurika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugroho Para para putra para pambagyo Bapak Ibu sedaya Kanda bahugi keleng kanoka Serta bantu kawan jiwa raga Mugi Allah ingkang maha kuwasa Kersa paring witada Dosa suwun dumateng pangeran Sajatana tapi kewajiban Darah dawuh Gusti Pangeran Engkang kasebat dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kedah diutusan Kautus dening Pangeran. Ya, kalem-kalem. Wong akeh mono. Masih bersama Bintang Muda kali mulas untuk panjenengan semuanya. Anane mung tresno
sepuh muda sedaya mentelapat kawula bumi panjenengan Di tengah-tengah kita ada satu cewek.
Rasa Bali kok kene wae. Apa ora ngerti rasa ati iki biyen kowe tau ngelarani. Atatu wis mari ora arep baleni di masaku wis ora sudi. Wis saben dinane wong mikirke kowe mergo aku durung iso lilo. Aku ngaku salah kabeh dadi bubrah lima jujur aku gak bisa. Kuwi aku tenanan sayang karo kowe nanging opo sayang kudu dolanan kowe Ngapura aku wis gawe loro. Sayang tulung kowe aja. ono ning mas aku gelo tinggalke kowe mergo milih wong liya. Pengen ku iso bali siji kaya wingi salahku ora bakal baleni. Wingi aku tenanan sayang karo kowe nanging opo sayang kudu dolanan kowe. Aku wis gawe loro. Sayang tulung kowe aja lunga. Ceritaku karo kowe wis rampung. Aku durung ikhlas apa kabeh iki. Cukup sewates kanca aku karo kowe ora sabali aku wis ora sudi. Kasih tepuk tangan untuk bintang muda. Pak Kantong, apakah ada air untuk para fan-fan Pak Kantong? Ora ono. Aduh. Sepurane bos. Ngapura tenan.
Ini mundulan terakhir season pada kali ini dan mohon jangan sampai ada perkelahian. Kita jumpa lagi besok tanggal 4 Sabtu malam Minggu di Dusun Suwolo, Kembang Kuning ataupun Sekar Kuning. Dan pastikan panjenengan pulang dengan hati-hati, ojo gotok-gotok anong dalan, jangan sampai ada anarki karena Bintang Muda akan selalu menghibur panjenengan semuanya. Ngoten niku nggih. Terima kasih teman-teman fans setia. Yuk lanjut saja karena sudah menginjak jam 12 kurang 20 menit. Ngoten niku. RAP Rahma Audio Profesional Sound System, Rejing Setik dari Bintang Muda dan seluruh warga masyarakat Dusun Delok. Matur thank you dan matur sembah nuwun teman-teman tim keamanan baik dari Kepolisian Polsek Pakis, dari TNI, dari Linmas dan juga kru yang bertugas. Matur suwun. Kali ini mundulan ataupun banyolan. Ngoten niku. Wedangnya nggak ada mas, jenengan sudah ready loh, setan-setan para pedagang. Yo. Nah, ngoten Nek niku. nek kene nggae wetang saya pedagangnya ra Saya payu. pedagang. Sing tenang masih. Stand pedagang ready terus. Insya Allah diparingi laris nggih. Alhamdulillah. Amin, Antum amin. rezeki. Rezekine sedulur ndelok. Bagi-bagi. Alhamdulillah. Oh, nasi dodol lho. Ready banyak. Di samping saya, anak di mana anak kambing saya, anak kambing saya ada di samping saya, anak kambingnya, anak kambingnya, ini kambingnya ada di samping saya. Kita goyang lagi bro. Ini ada di samping saya. Kayak stiker sih kok gak? Makasih buat kita ngasih stiker wis tanpa jaluk saka panitiawi. Mabuk banyak dari bintang nyanyi bareng ya. Ada di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di samping saya. Ada di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di depan saya. Mana kambingnya? Mana kambingnya? Saya kambingnya ada anak-anaknya. Mana kambingnya? Mana kambingnya? Saya kambingnya kamu. Wedang wono sing njaluk wedang saya tak suke. Los. Wedang entek kari maizone piye, Bos? Wah, maizon. Ah. Wed. Stikernya mana? Stiker iso akeh, wedangnya iso akeh, panganan iso akeh. Saiki jogetne sik wae. Wah, nganti stres aku. Ayo Mas, Pak Bapak Mas. Tak celuke Pak Yaku. Hei, baju putih, love you. Yo asik.
Saiki nek ora modus ora les cewek, Bos. Papa main ora lucu. Bapak bulan main ojo padha guyu ojo padha guyu ora lucu nangis sisi koyo raimu busi-busipu dolanan mainku anakku dolan koyo susule abang meker aku penting koyo sikil koyo aku penting koyo sinda buyutku aku penting koyo sinda buyutku Isa dikondisikan neh po lanjut busi-busibu dolanan main anakku dolan koyo susule abang meker koyo aku benci koyo sikil koyo aku benci koyo sinta buyutku aku benci koyo sinta buyutku Yo kasih wajik wae Mas Budi wajik Jongkas Mas Bandi
Iki bocah-bocah request. Perjalanannya lek mlaku tekan jurus njaluk lagune sing aneh. Tabohi cakar liya luweh, jandilane luweh, sorenge luweh, baduy luweh sakarepe. Oh, kowe semimpi. Sing penting happy, sing penting goyang. Hadroh ya oke. Sing penting jami aku seneng nang kene iki. Penontonnya rame goyang bareng ning jami ra ono sing gelut. Kowe jange iki ra ono. Nek Kentucky oke. Stikernya nanti Mas Janang. Hey. Tok. Jos. Yuk cakar lene maju bos. Ayo Mas. Aku barengane lu ngono iki. Barengane. Sekali ini joget ngono. Ora manuk iki. Nek joget ora ngono. Oka. Kowe lek joget ra iso nek. Aku iki kepiye to lek joget to? Saya iki kok paling bisa urung tahu maju. Mas. Sampeyan ki ana apa maju. Maju nyanyi nang ngarepe lho. Ayo maju. Sapa ngerti nang ngarep cewek ayu-ayu kok. Wah, bagus-bagus kok nang dhuwur panggung ya ora asik. Yo. Tak serahke penyanyine. Yo. Asik. Asik. Ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo siro menga-mengo miturut awuhe pangeran monggo langgae kasekeco urip piro ning alam donya kowe ora kena semoyo sing kamero kondisikan lapis belum joget sing santai Bos. Asik. ya Irfani ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo siro menga-mengo diturut awuhe pangeran monggo langgae kasekeco urip piro ning alam donya kowe ora kena semoyo asik sing tenang to masih Mbak Mintul malah degelet Mbak Mintul. Jan payah tenan kok. Samsudin gek ngusung belek. Yo saya kasih perhatian buat Anda semuanya. Jurus terakhir. Sallu ala Nabi Muhammad.
Masih sing tenang masih. Sing tenang. Nek mondolan ke istilahnya biasanya daging gusur atau daging gelut, Bos. Bapak aparat ngantos kewalahan niki ngamanke panjenengan sedaya ngoten lho. Hargai panitia masih. Info bahagia. Ya, lagu terakhir buat Anda semuanya. Salam perpisahan, Bosku. Hati-hati di jalan, Bosku. Jumpa lagi tanggal berapa itu saya lupa. Kita goyang bareng lagi. Gosek-gosek bareng ya bos, siji loro telu Hatiku sangat kacau. Tinggalan ubek dan terang-terang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.